nadya pinjo Mbok Sugeng tasih dedaharan niki pripun Mbok Sugeng lanjut mboten lanjut urip ana kota gedhe keluargane Bos Sugeng. Sugeng siang niki sinambi dedaharan nggih. Namung Sugeng. Oh nggih, ampun tambah-tambah siang nggih. Nggih. Nggih, salaman riyen. Oke. Mosok sih? Wis tak jaga lho iki lho. Lah iya lho, nyenggol iki berarti 100.000 lho. Berarti nyenggol iki 100.000 lho, Pak. 100.000 lho. Oh iya no. Oh masih jauh. Oke, baik. Urip ana kota gedhe Sampun lho Bos Sugeng. Nyu cahya muda campur sarine wong duwe gawe.
ngerok. Wong kudu iki senggahan mugi lestari kok wae. Lah, Mbah, pripun, Mbah? Bocah ora tau sekolah nang isi yo ngene iki. Ya ora tau lho. Oh, kowe STSI yo ya mbiyen ya? SPSI opo? Oh, iya. Sekolah tanpa sinau. SPSI iki SPSI serikat pekerja kuwi. pekerja kuwi ora tau kerja, Mbah. Ya, Uripku penak kok. Saiki. Heeh. Edanane. Mobil rasa pajak. Mugianto berkahing widi. Campur sari apa ya ngene ya? Nganggo sesak mlebu sedeng bareng. Sesak mlebu sedeng tapi baboke iki ora iso jogo ala keri-keri to. Iso, kayak kuwi pi, kowe iki pedale didak ben dadi anak cekak. Nanu, yo. Mugianto berkahing widi. Oke, matur sembah nuwun, Dek Rara. Aduh klinciku ucul mongko iku dadi katresnanku si Dene, kowe Dek. Ayo monggo dilanjut. Ora iso. Iyalah malah ndeloki aku. Merinding aku. Kok malah mboten saged, kok malah sing di mak teratap lho. Ngalor ngidul tepung gelang mongko cilik saipo bunga rasaku yen bali bakal tak pondok
gonge sing keras opi lah ngono lho. Ya buka celuk, Dik. Desa terus aku leki sing tak tresnani kelinci kaya ngene kok jan ra digatekke blas. Ayo lho pripun lho Pak Haji, sayang. Dicabut sih lho, apane to dicabut? Ayo Pak. Bu Haji pripun selaku Menteri Keuangan? Bu Haji, oh dereng salim lho kula. Masya Allah, Bu Haji niki lho. Ayune pual nggih, Mbah.
Aki bagian las-las lho, Mbah. Rasa heran ngono lho. Gonku pensanya. Kok gumun to? Matur suwun setoran sik. Oh ya apa? Matur suwun Pak Haji Salim sekno, Pak. Oh, matur suwun Pak Haji. Mugi berkah. Pulane rusak-rusuk. Pak ditelas sayang ditelas Pak. Keburu nafsu. Matur sembah nuwun, Bosku. Wekasane montang manting ragate akeh aku dhewe kang kebanting Saya muda. kan ngantun ageng keluarga besar saking Wonogiri Sinarenganyu Cahya Muda Campur Sari Pak Haji. Iki cek 3 dereng lho. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Seger Pak Haji. sing mare nyameng niku MC-ne Pak Haji